sama Putri Envan. Jangan lupa untuk di follow Instagramnya Asia Angkringan. Boleh juga di follow Instagram saya di _putri_agri. Isi hati opo tenan tresno iki dadi siji kan ku mikir ra ono site kuwate cerita iki bakal apik keukir yakini sumpah ing janji iroku tes tenang kurang-kurangi kurangku sepurane dan arane ini sepanjang uripku lintang suwon ngajani suasana yang seni ada dalam sing taliwoti citrone hati kesibuk rampungi sumpah janji ilangku tes tenang kurang-kurangi kurangku sepurane dan anane ini yang seni pada dalam sekali wanti Sunda Mandala, Sunda Mandala, Sunda Mani. Sunda Mani.